Pak Gomet. Nggih. Mas Dodo. Nggih. Apa itu tasih? Tasih menika. Oh, tasih. Tasih menika nggih. Tasih mengestoni maksudnya. Nggih. Nggih. Jenengan kok malah get-geti ngoten to kok tasih. Maksudnya tasih mengestoni saking wingking ngoten lho. Nggih, tasih. Wong panitia kelebu panitia kok abah kira niku nggih to? Koordinator. Koordinator. Lah nganti kondur sing ring kesiki sapa? Lah, ngeten bagiane piyambak kok. Mosok abang ring kesi terop. Ya kala-kala. Maksudnya sing perintah arah anak buah. Nggih, lha nggih sing perintah niki. Saestu. Nggih. Alhamdulillah Pak Kangko. Nggih. Niki dalem nika kula saged dereke panjenengan tuh luar biasa. Luar biasa. Bisa kelakon tenan ya, Mas. Saged kelakon tenan. Curhat to, Dok. Nyuwun sewu, kula iki riyen niku pun ngefan kalih panjenengan. Loh, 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 ngapa? Saestu. Jenengan niku pun mirip kalih kula, saestu. Mirip njih, Pak. Lho, gujenge jenengan, ya Allah. Ternyata guyune padha karo aku. Apa neh sing paling mirip siji? Pak Kangko wonten lesung pipiti, lha sampean lesung jumengklub. Sapa kaya lesung jumengklub. Saestu. Alhamdulillah napa meneh pepanggihan langsung teng gene Polres Madiun luar biasa, nggih. Sesuai riyen kula cita-citane nyuwun sewu, Pak. Cita-citane apa, Mas? Kula riyen niku anggere ditangkleti mamah papa. Pas cilik lho nggih. Mamah papa? Nggih. Kula wis cilik niku ditangkleti mamah papa. Heeh. Kowe cita-citamu pengen dadi apa, Le? Langsung kula jawab. Jawab. Polisi. Weh. Alhamdulillah, Pak. Gedhe mbleset dadi dagelan, mboten masalah. Ora apa-apa. Mboten masalah. Polisi mengayomi masyarakat nek sampean sebagai penghibur masyarakat. Masyarakat. Alhamdulillah sami-sami berkahe telu punika. Kowe melok ndonga apa ning kene? Alah, wong dagelan kok ndongane iki kak ya. Lha nyapa? Ya menehi apa ning sing mirsani ngono lho. Maksud e kowe kaya apa lho, Mas? Menehi napa wong iki mungkin arep-arep menehi. Bocah iki lho piye, kowe kok gak ngerti. Kene lho maksude kowe doh saka Bojonegoro tekan kene iki ninggali apa karo masyarakat? Kowe ninggali apa? Sing kula tinggalke napa? Ono apa-apa mboten enek. Lah iki piye to, Dok, iki kancamu, Dok? Kowe iki maksude iki kowe ning kene mek apa ngono lho, Mas? Ya dagel ngene lho. Lho, lha ya kowe dadi apa? Dagelan goblok. Bocah iki kok malah melilik mripate nyapa kowe kok model ngajak. Lha kaya ngene kok takon. Ya Mas Tek kowe didudu ngopo kagem acara dalu punika ngoten lho Mas. Oh dagelan donga ya oleh. Ya oleh to. Sing gak oleh sapa? Kowe duwe apa oleh duwe lambe iki iso nggih donga. Nggih. Lambe iki nggo omong ngono lho kok meneng ae nyapa. Apa nek kabeh duwe lambe iki iso omong? Ya iso. Ya iso kok kabeh anggere nek lambene mesti iso omong omonganmu. Seriwis. Kok iso ceriwis iki lho. Sumur kae duwe lambe ya ora omong. Bisa iki kan berdele ke oke ke pelete kan kayak mergau lampe sumur kare sama beneran di untu apa boleh di untu ki somong terus nih kelincipan kok bisa kelincipan geraji ya kayak di untu wakil ya orang ngomong gue tau ngomong kan biji bisa ki kok sewe kok nyolot lo sampean di lo iki logika kan lo iya bapak-bapak pak mu wakil nih gini yuk ngelumpuk bapak-bapak. Nanti bapak-bapak kok tak susul ibu. Yo iya iya. Ya bapak-bapak, ibu-ibu. Kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho, iya ngerti. Ya maksudmu kula ape piye ngono lho, Mas. Nanti kula lan panjenengan sami menika makempal dados tunggal nggih menika mboten senes kangge ndongaake. Nah, napa ingkang dados? Iki mriku. Wujud kabulipun ulang tahun Bayangkara ingkang kaping 76. 76. Angkane 7 kali 6. Nek dijumlah? Aduh aduh, penjumlahan ngono kok mau hitung go dricinya apa lho, Mas? Biar sekolah ora to. Pitu karo 6 ya ditambahnya udah tak dihitung karo drici. Itu kalau 6 ya 13 toh Mas. Lah ini lho 13. Nah 13 ki angkane siji karo telu. Telu. Siji itu kesep ya? Siji ini ku sak jaringe kalih. Lho iya. Lek dibung kan apa diular-ular niku lho, Mas. Siji niku tegese napa? TKT wis nyawiji apa piye ngono lho, contone. Sing ngoten lho, Mas. Sing cerdas to. Lha iki padha iso ngono lho. Kaya mbok teng diudal dhewe. Piye to kowe iki piye to, Mat? Aku ora seneng udal-udal sing positif wae. Apa positif e? Ya 76 iki mau. 76. Mempunyai tujuan ada 6 le ngene lho. Apa ae kuwi? Yang pertama, mengayomi. Weh. Melindungi. Weh. Memberantas segala macam kriminal.
Terus menyatu dengan masyarakat. Yang kelima? Yang kelima adalah melindungi. Yang keenam? Enam. Adalah bersama rakyat pasti bisa. Jadi kita jangan takut dengan polisi, tapi berdamailah dengan polisi. Kita harus berdamping selalu kepada polisi. Berdampingan dengan polisi. Leres sekali, leres sekali. Jadi tidak udah. Niki nyuwun sewu. Apa? Menika katuran kasuwun wonten niki ada tamu kehormatan. Oh, wonten tamu kehormatan. Sinten berkah barokah. Menika Bapak sinten nggih? Niki satu angkatan dengan Bapak Kapolres. Mosok nggih. Akabri tahun 2003. Tapi ini dari TNI AU. Sinten menika, Mas? Bapak Letkol Kus Bandono. Wonten, Pak. Wonten, Pak. Oh, nggih. Kula wau di WA kali Pak Ferry jane niku lajeng kula sempat ke maca dereng sempat kula wau. Nggih, saking sinten to. Saking Bapak Agung Lanut ugi. Nah, monggo katon jekar saking Palenggan tumuju wonten ing sasana panggungan. Monggo, Bapak. Subandana, monggo. Disepoti cah Matraman, monggo. Truk, truk. Datang. Oh, monggo, Pak. Gus Bandono. Lah, di piye to, Men? Nang ndi? Tiang. Loh, anu ndang mriki mbok menawi. Masak nerudus rono. Lah menika tiyangipun, lah menika. Lah menika tiyangipun. Menika, menika, menika. Masak ngelak. TNI. Lah, dalah. Pak E. Pun mriki, monggo. Pak Gus Bandono nggih. Nggih, leres. Kula asih Pak Gus. Lho, eh kok nduk duwe omonganmu kok. Lekal kok mau celuwi duwe kok e. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Salam hormat dari saya, Pak. Salam hormat kembali. Wilujeng dalu. Siap, Mas Kangko. Nggih, kok Kangko pekak. Diwale. Pak Kangko kok Pak Kangko. Pak Kangko, nggih. Kok suasane kados Pak Cahyo kun tadi nggih? Oh, nggih. Kula sampun pernah berduet dengan beliau di Solo waktu pandemi. Nggih. Kita streaming. Oh, ngonten. Bersama Pasis Sisko AU kalih. Piantoni pun. Wah, angkatan udara nggih. Nggih, wonten Solo. Kula nggih AL, Pak. Oh, ampun niku. Angkatan anggota laut truk. Oh, gitu. Lah kok kudu madani ya. Kok aja lucu-lucu ta, Pak. Gelane iku manapa? Panjang dipangan kok. Entar tak pangan. Mas Kemet iki, Mas Kemet. Kula, Pak. Nggih. Monggo. Kok kelas aku. Wis tenang. Pripun, Pak? Niki wau kula mirsani panjenengan saking bawah. Nggih. Ketingalipun panjenengan niku piyantun ingkang jenius pinter. Anglem kula langsung kula padosi wonten Wikipedia. Wonten internet. Wow. Ternyata jenengan iku lulusan BA nggih. BA. Kuntet BA. Kok kuntet kok? Komet. Komet BA. Kok kuntet BA niku napa? Urung blokoan. Komet BA. BA niku napa? Bojone Ayu. Saestu to? Tak wangi Mas, tak wangi. Sak beten bener. Lah pripun? Ayu ning bokonge kempot sak siseh. Nek mlaku ngene lho bojone. Ngenyeki. Lah piye? Wis rapateo. Mas Komet kula badhe nembang niko Mangayu Bagio mateng sahabat saya, sedulur saya, kanca kenthel saya Kapolres. Nggih, nggih. Madiun Mas Anton Prasetyo. Namung kula nyuwun dikancani. Ngoten. Kalih Mbak Eka uget-uget. Nggih. Lho nyapa irunge dikek tisu iki nyapa lho, Mbak. Sampeyan niku kok. Pak nyuwun sewu, mungkin di sana butuh anggota lagi? Butuh. Butuh ya. Menika butuh bom kula cantel nih ten pesawat tempur kula jeblok nih mangke ten Seragen. Mboten sias, Pak. Monggo, Pak Ika. Mbok jing napa-napa ndamel konten, Pak. Napa niku? Nggih, cover lagu terus nyanyine teng pesawat. Oh, ngada. Nah, mungkin cover, cover. Nah, napa ta? Cover, cover. Cover. Apunten, Pak Ika mriki. Monggo, Pak. Oh, nggih. Sing manusia mriki nggih, Pak. Meskipun Mas Komet menika pinter, gih? Tapi kalah pinter kali njenengan. Kok saged? Walaupun sanjang ketinggalipun anu, kupinge kurang kleru nika kupinge. Niku kupinge silian nak Mas. Oh, lho anu to. Kula cek nggih. Nggih, cek cobi to, cobi. Sapi. Sapi. Normal to, Pak? Semut. Semut. Selen. Kiwa karo tengen kok beda. Pinter-pinter ning slenco, piye ta iki? Kudune kan padha. Wah, kalau Mbak Eka pinter, luwih pinter yang jenengan iki Mbak Eka. Tapi Pak. Iya to, Mat, kopengmu ki piye to, Mat? Kanan kiwa kok. Kanan karo ki gak padha. Mboten padha nggih, Pak. Sapi. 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 Lho, padha. Genah to padha?
Niki nggih genah lho niki. Niki. Kula ambali nggih, kudune kiwa tengen padha nggih. Normal. Ngono kok BA gitu. Nggih, cobi mlih to. Sapi. Sapi. Lho, normal. Wedhus. Wedhus. Lho. Sisi sapi sisi wedhus. Nggih to Pak Dalang. Iya, selen selencol. Selen niku mboten padha. Kupingku kok seragam kok. Sapi. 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 Sapi lho. Padha lho, kabeh padha lho. Kuping mutak. Sing beda iku kuping mutak kok. Kupingmu gendeng kuwi. Dagelan sing ki piye ta, Mas? Romo takok dagelan sing ki piye to? Niki Pak, Letkol TNI AU napa dagelan to? Lah iya. Pak Letkol langsung TNI. Pak Letkol iso banyol iku lho. Kula ki normal kok. Tularan Pak Cahyo Kuntadi. Lah nggih. Nggih. Lek niku si kupinge kuwi tengene iku lek di jewer ngeten bengok berarti niku silian. Silian. Panjenengan cek niki. Nyambung. Panjenengan cek. Tuwa cek ya. Nggih. Kowe ku dhewe kok. Asli wi. Asli. Aduh. Lah kowe palsu. Palsu. Makane kok beda kiwa karo tengen. Beda. Piye men? Wis ketok beda kok. Asli. Asli. Ora ana suarane. Aduh. Lah palsu. Piye met? Piye met? Met. Piye? Haji. Sa bayi piye to kowe? Nyate Pak. Ya kegagel ya. Keren. Mbak jo ngono to, Mbak kuwi kancaku satu-satunya. Lah iki sabetul pengen ra krungu aku. Sampeyan apa ora ngerti? Bojo negara. Tiap hari itu saya tidak kendat namanya tamu itu setiap hari datang. Kendat ki opo? Tidak pernah berhenti. Tidak pernah berhenti. Leres, leres bahasa itu yang penting komunikatif mudah dipahami. Tidak usah protes. Berarti wong padha mertamu ning awakmu. Nagih no. Loh. Utange akeh wae. Tamune sing penting akeh gitu. Monggo, ajeng dhuwit napa, Bapak? Kula nyuwun Trisna Waranggono. Lah, niku gamelane dereng saged, Pak. Oh, dereng saged. Sanese napa? Rondo Kempling napa-napa ngoten. Pun Rondo Kempling nggih saged. Rondo Kempling nggih. Menapa Mister? Apa-apa iso to, Mister Mendem nggih saged? Misteri Mendem nggih saged. Panjenengan kok apa-apa iso lek ajar niku kapan to, Pak Letkol? Wah. Lah ajar nyanyi niku kapan jenengan? Waktu kali Mas Cahyong nih kok. Oh. Yeah. Kapan-kapan kali kula mengke? Nggih. Yeah. Gentenan aja kae terus yeah. Sembrihane. Yeah. Lah menika kula nggih kelingan. Pripun? Kula ewangi Pak Dalang. Nggih. Eka namine Mbak Eka menika. Eka. Nggih. Asma Kinarya Jopo. Jopo. Coba kula nggih niki dadak niki. Dadak. Endah suarane, endah bawane, endah suarane nggih menika Mbak Eka saking Sragen. Tepuk tangan buat Mbak Eka. Iso sampeyan. Nyen sewu. Sekedap. Nyen sewu Pak nggih. Nggih, monggo. Sepertinya ladang badok kita sudah mulai terkikis. Kita akan tergeser, saudara. Kita harus waspada. Oke. Monggo silakan, Pak. Baik. Kita akan. Monggo Pak Degareng. Pak Degareng. Lah ngene lah Pak Lek. Pak Lek kok gak. Ya kuwi ciri khasé Pak Degareng ngono kuwi, berhurup ngono kuwi. Ka. Kawula muda. Kawula tuwa, kawula alit, kawula inggil, sedaya remen kalih Mbak Eka. Tepuk tangan Mbak Eka. Khususipun kawula ing alam nyata maupun alam gaib. Nah, itu tunggalmu mang lho. Alam nyata, alam gaib. Oh, beda alam beto. Nyata lan alam gaib. Nah. Oh, Pak. Lek kok iki yo. Nah, nek ngomong kowe. Lah ngendi kok? Sapa? Kowe ta. Sing ngomong sapa? Pak Letkol ora apa-apa. Tak kira nesu. Tak kira nesu lho kowe iki. Tak kira nesu lho kowe. Pengen mulai ranggon ndas. Ora apa-apa kok ganti ndas. Dengan luar biasa, Pak. Terakhir. Ah, lah menika kula ewangi Pak Dalang. Nggih. Amung siji panyuwunipun Mbak Eka saha Pak Dalang mangke wulan Agustus Pak Bupati panjenengan aturi rawuh dalang wonten alun-alun. Alun-alun. Tepuk tangan dong buat Pak Bupati. Gosok terus pokoke. Kanten kali Pak, kalau pripun? 30 napa 31 niku tok niku sing prai niku. Oh niku nggih. Nggih. Nggih kula diaturi nggih. Oh siap. Nggih kanten. Bacute Pak. Oh iso entek wisan. Uget-uget. Ugete mas ora ngerti. Uget-uget angger ngene iki uget. Ya apa kowe iki? Uget-uget. Masalah kene gak entuk bagiane Mbak Eka uget-uget. Pak Kangkoso ditimbali Pak Bupati dagelane Pak Letkol. Bar kowe. Bar ora entuk pangan kowe. Lah tapi tanggalnya pun mboten uman. Tanggal pinten, Pak? Heh? Sing
Bolong tanggal pinten? Tinggal tanggal 30 sama 31. 30 31 kosong jenengan? Kosong. Piye ya awake dhewe? Kene main kok. Pi main to? Main. Main dagel? Lho, tanggapan tapi selain tanggal itu kosong. Berarti ya siji tok kuwi kalih to blok ya. Loro kalih. Nggih dagelan iki dijak, Pak. Iya, iya. Biasane lek mboten kangge dagelan udan terus. Nggih, amin. Amin piye. Mboten kok. Enggak, monggo. Monggo, Pak. Niki menapa niki? Siase napa Mister Mendem napa? Menika kempling. Rondo kempling napa Misteri Mendem? Eh, kok Misteri Mendem ya Allah. Misteri Mendem iki lak wong sing pinter nang sekolahan kae. Woi, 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 woi misteri. Oh, niku pinter nggih. Pinter. Aduh, men cah. Ora apa-apa letkol dok. Misteri nek master. Iya, apa-apa bebas. Pinteri bukan es sing di oke puter. Iya, iya, iya. Wis pokoke kuwi lah. Puter niku sing anune kaya pesawat yang metu baling-balinge ngene. Wis dadi laler kae. Laler kae. Laler mencak nek lirir. Ngapunten Mbak Eka Padalang. Menika sebelah kula wau wonten Pak Wakapolres, Pak Riki menika. Menanyakan kan beliau orang Palembang. Orang Palembang. Pekanbaru ya? Pekanbaru. Oh, Pekanbaru. Bang itu menatanya para sinden itu kenapa yang sana agak senior, yang sini agak junior gitu. Wow. Khususnya yang nyanyi tadi itu pepeling tadi. Ngomong tuwe. Ojo to senior junior ngoten to. Nggih, mriki sing nom-nom anu Pak Letko. Nggih. Mriki sing nom-nom mriku bagian sing sampun poel. Oh, ngoten. Dadi hubungannya sama angin, Pak. Sama kok sakit pripun? Kalau yang sudah senior udah kebal kena angin, udah alot. Alot. Hei, maksudnya secara fisik sudah si anu sudah kuat. Wis sinden po daging sapi. Maksudnya fisiknya sudah kuat daripada yang senior, sudah pengalaman banyak makan asam lambung ya. Asam garam kok lambung ora. Lah menika jawabanipun wangsulanipun. Pripun? Ternyata Mbak Eka ya salah, Pak Dalang ya salah. Lah pripun? Saya ketemu jawabannya setelah berdiri di sini. Kenapa? Lihat pop mie itu. Lah menawi cobi. Mbak Eka tangane ngeten. Ngeten. Menawi ingkang senior menika gelas. Nah, nggih. Carane ngudeg. Nggih. Nek ingkang senior menika tangane sing diubah ne, dudeg. Nah. Lah sing nomor kalih menika benten wae kula. Pripun? Ja lihat saya fokus itu. Carane ngudeg pripun? Ngeteng. Nggih. Terus sing digoyang? Wadah. Wadahe coba, Mbak. Coba, Mbak. Ada goyang, Mbak. Ada goyang, Mbak. Kulo. Heeh. Bokonge. Lah, sing joget pada pop ini nah, pop mine niku. Ternyata begitu jawabannya. Yang sana tuh yang diputer adalah sendoknya. Yang ini yang diputer adalah wadahnya. Wadahnya. Oh. Itu jawabannya, Mas. Udah. Wah. Sudah paham? Iya, Ah, ketemunya paham. Di sini. Harusnya jangan dikasih paham dulu, Pak. Ya. Gimana? Biar beliaunya nanggap dulu. Oh, gitu. Kan enggak asik kalau gitu, Pak. Lah. Sudah udah kelamaan kita nyanyi dulu. Lah. Ya, apa lah kok ya tok lho lho lho. Rondo kempling nggih. Rondo kempling. Ora usah dipikir. Ayo. Butuhi engko tekan omah sing obah adae lho ya. Duduk gelak duduk sendoke lah ya. Mangke nek pun obah tolong direkam nggih. Anyar iki malan. Keparat. Oke, pun tanggap kula Rondo Kempling, Pak. Iya, Rondo Kempling. Yo, makasih. Garap Rondo Kempling, langsung dadut, yuk. Kau takut.
matur suwun sanget. Sak derengipun kula kembali ke tempat, kula ngaturaken matur suwun sanget Pak Kapolres, Pak Bupati, Pak Wabub, ngantos enjing menika taksih purun. Wungon. Nggih, ngantos enjing taksih luar biasa. Tepuk tangan buat Bapak Kapolres, Pak Wabub dan Pak Bupati. Terima kasih luar biasa. Matur suwun Mas Kumet, BA. Mugi-mugi mengki kupinge segera enggal ditandosi. Pun sane kanan kiri. Nggih, kula ben mari Mas Kumet BAU niku mengki kula ben tambani wetang mari. Kok tambahi BAU malah? Apa iki? BA tok to? BA tok. BA uwi bau. Oh, bau. Mboten kula. Matur suwun sanget. Bau wangi. Semerbak. Ben. Untuk mengakhiri kula menika nembang wonten setunggal kata. Cek cek. Cek. Satu kata yang kang kula aturaken, satu kalimat, satu tesmen dari saya Letkol Kusbandono, Santi Utomo. Sampai nanti, see you tomorrow. Matur suwun. Sakit mawon. Santi. Sebenarnya udah Pak Letkol. Nggih. Santi Utomo. Santi Utomo. Santi Utomo. Sampai nanti, see you. See you tomorrow. See you tomorrow. Goodbye dadah, emah cipok. Sebenarnya Pak Letkol. Kula saestu lho Pak anu Pak Dalang niku kula teng mriki asline ndredeg sanget. Lah nyampo lho. Lah wau dugi pun wah polisi-polisi kuwi pertama kali dadi. Pertama kali. Nggih. Saestu. Biasane kula teng mriku wayangan tapi kan teng kampung-kampung. Nembe sepindah niki tapi luar biasa. Luar biasa. Pokoke ya sampeyan neng kene wae ndredeg aja meneh kok terus neng Mabes Polri saya ndredeg neh sampean mulo asih dok. Lho benten to nek teng Mabes kan rada gedhe bayarane. Benten. Patas ndredeg biasane Pak. Jujur ya. Nah, aku gak ngomong kuwi kok ya. Lah nak panu menghibur wala para di Polres ya to. Wis mulih bapak-bapak polisi. Ibu-ibu polwan. Pikiranku ki mung ya wedi mau sih. Nah, ternyata dari sini kita belajar banyak di sini. Ternyata memang polisi itu tidak perlu ditakuti. Betul. Kita harus gandeng rapat terus dengan polisi. Dan peraturan itu bukan untuk apa ya? Neko-neko wong ki kok rewel wae to. Kudu ngene. Semua peraturan yang dibuat itu untuk keamanan dan kebaikan kita. Betul. Juga ketertiban. Lah, pakai helm apa. Bab keamanan dan ketertiban. Nggih. Aja dipasarke marang para bapak-bapak polisi, nek uga masyarakat melu campur. Nggih. Melu manunggal. Manunggal tetes siji. Luar biasa. Mboten nyuwun sewu. Niki ketahe Komat kok modele karo enten Pak Polisi kok modele kok wedi tenan. Ya trauma. Kowe mau tau di kasus to piye? Ora kok kasus. Lah apa? Maksudte iki ngene, iki ya iki tentang Pak Lantas. Aku tahu kualat karo Bapak Lantas iki. Lah nyapa? Kan ngeterke blonco bojo. Nggih sudah montor. Niku sudah montoran, Pak. Heeh. Nah, kula heleman. Heeh. Wong karepe kula niku cedhak, berarti bojo kula mboten heleman. Iya. Lha kok operasi ya? Wis don kene sampean numpak angkutan Amri aman. Aku bablas red. Surat-surat mana? Lengkap, Pak. Lengkap pakai helm semuanya. Terus bojoku naik angkutan. Delalah penumpangnya ya ngurus bojoku tok kuwi. Bojomu tok sing mlaku. Iya dhewe karo supire. Lah kok ya dicegat pas supire iki ora duwe SIM sisan. Akhirnya bojoku disita. Loh, eh. Iki nek rong wulan. Pirang wulan citane pirang wulan? Mok rong wulan kok. Mulih sik iki wis. Iye, meteng. Lho, dadi bojo disita meteng kok bangga iki. Mati karo aku do tak waplok. Saking suwene ra ketemu bareng mulih saking senenge langsung meteng ya. Mboten kangge seksi dadi rong dina. Orang dina. Nggih, bojo kok sekali-kali kon diet lho. Masa kok bojo bobote sak. Alah, aja sampe diet. 145. Wis aja sampe. Lho diet temen ramping kok. Gak tau diet pisan malah gak karo-karuan. Lah nyapa? Wah, kok pe turu murmur diet. Biar ya aku no maksudnya rakui no maksudnya diet ini nilai no awak melo senam bojomu melo senam no oh nah senam yang buningin gitu iya apa kape nak senam gitu terus bisa cili ya enggak apa enggak agar senam itu orang antel membakar kalori kok membakar apa bodoh karora wong sing senam rata-rata ya gede-gede agar bersenam ketemuan bakso nasi goreng mie ayam melok senam saulan wis punuk
Iya, Pak. Di bojo apa unta? Lah nyatane sing akeh ya kuwi kok ya. Niki awake dhewe dereng seneng nyuwun sewu, Pak nggih. Nggih. Mula menika suka parisuka kalajengaken. Nggih. Menika sampun wonten Mbak Eka uget-uget. Nah, mbok diganti wae Mbak Eka sakniki nggih. Ngicipi lintune. Sing isih nona nggih. Oke, sing putih. Sing nona. Eh? Nona. Nona niku tegese tasih single ngoten. Nggih, sing kuwi anu pinggir kiambak menika burini, menika pundenipun kanca-kanca. Pokoke punden. Pokoke dicelomot rokok ora muni anu-anu pokoke kudu mangkat. Nah, nek dicelomot rokok, aduh, ini berarti jek sehat mangkat pokoke. Tanpa burini kanca-kanca ki nglokro. Lemes pokoke. Oh, berarti burini menika kados kados setrum nggih. Nek kanca-kanca niku mboten enten burini, ngantuk kabeh. Nek burini ngantuk, kanca-kanca melek kabeh. Lho. Iya dong, kok sinden kok jenset gitu. Kok gak enak anu gitu. Wis paham? Sinergi ini lo kok gak ono ya? Paham ya? Ya belas ra paham toh. Gak paham? Iya toh kata-kata. Lek burini ngantuk, yoga-yoga. Melek. Melek. Nek yoga-yoga ngantuk, burini. Dengan ini bagian apa toh bu? Jenset. Kok bisa jenset ya toh mau ngantuk? Meniko katuran sinden. Oke terus Mbak Retna Congpe, lah sebelahipun meniko ndo Anggun. Saking Tulung Agung. Nah, iki tasih kuliah. Kuliah? Badhe dipun cobi ing tasih kuliah? Lho. Lho, napa angsal ta? Oleh suarane maksude. Walah, kok tuh mak lap aku. Iki pikiran pikiranmu ngeres. Wis aku ora tau mikir api-api gak tau. Elek tok. Pikir elek. Lah wis ditawani. Ayo ki, Mbak Anggun nggih. Anggun. Disiarke bae kanggo siarne. Sore meng nyiarne lho. Ya siarne neh to kok. Sing apik ngono lho, pilih kasih. Kowe monggo ingkang presiden salah jengipun nggih menika ingkang mlenu-mlenu. Artis asli kelahiran Kota Tulungagung. Artis asli kelahiran dari Kota Tulungagung. Mempunyai tubuh seksi. Mempunyai tubuh seksi. Berkepala naga. Berkepala naga. Loh. Ya artis popo. MC itu kalau tidak lebay nanti penonton yang jauh tidak mendekat. Gitu loh. Namanya siapa tadi? Anggun. Oh ya, nama lengkap? Anggun Maisina Putri, Pak. Pak. Lah sampean wis ketok tuwek ngono aku ya. Seto sampean nyawange pripun to kok ketok tuwek jenengan ora dicokan nyuwun sewu. Lah aku riasan ya umpama gak riasane sampean seneng mesti. Kok. Kok. Nah nek sing kena kok tuwek napa nom? Niku malah saya tuwek. Saya. Aduh gaya ya. Aduh ngliling arek. Tulung agungi cetha wong nom karo wong tuwek ora ya. Orang ngono. Iki tegese mancing awakmu. Piye to? Isane luluh atine. Ning aja kuwi mau. Anjine lihat acu. Tonyo. Nggih, yes, senek musik iki lho. Ayo, ayo. Mboten apa-apa niki. Walah los tiyang ngene iki. Enten musik, mboten enten musik iki. Nyuwun sewu diajeng. Pripun Kacang Mas? Kacang Mas. Lah. Iya, pancen kowe iki ya duwe kacang, tapi ya ora kacang, kakang. Oh, nggih, kakang Mas. Nah, ngono lho kok. Kaya-kaya sampean wis ngerti kacangku. Nanti kacangmu. Ki kacang. Oh, lo kacang atom. Lho, atom maksudmu piye kacang atom? Kak. Kowe aja ngono kowe, dijelasna tenan. Maksudmu piye? Ki lho, Bu. Lah kowe kok terus matur kono ki kepunden. Kepunden apa? Ora yoga-yoga. Nak renek niki ora apa-apa. Tak kula urusi kok iso Anggun. Dalam. Kamu tahu enggak? Enggak. Apa bedanya lampu panggung dengan kamu? Enggak. Apa? Kalau lampu panggung itu untuk menerangi panggung. Kalau aku? Kalau kamu tuh menerangi hatiku. Biasa. Saya macam-macam. Kamu tahu bedanya kamu sama Leng Yuyu? Lain yuyu lo tapi lain daripada yang lain. Iya iya iya. Enggak. Enggak tahu ya? Enggak. Kalau lain yuyu. Apa? Itu kan berkuduk. Kalau aku berkuduk lentung ya apa? Kita golek-golek nih. Iya. Iya iya. Menengok. Kalau lain yuyu itu kan berkuduk berlentung. Kalau aku? Kalau kamu blek pelentu. Loh. Ya apa to jane kok. Ojo ngono kok ya. Lah modelmu kaya ya ora sa nyedaki. Waplok. Lah modele padune seneng kok ngomong. Tak sik Pak Kapolres lenggah. Ora lho surung-surung. Lah nyelok nyawang awakmu kudu nyerot bae terus nyapa. Duh. Iya. Mbak Anggun nyun sewu lho nggih niki kan ngoten niku. Kadang-kadang Loh. Tah.
kadang-kadang apa niku kebacut dadi guyone iki toh tak piye to ngene aku ora ngene kok piye to kok gak ngene monggo Pak gojek kok nggih anu pun keluarga napa dereng dereng rapi ye duwe loh kok langsung rapi ye aku gak sok rayu ye rayu sithik-sithik ngono kok terus langsung digas masih di bangku perkuliah tuntutlah ilmu setinggi mungkin karir boleh diikuti tapi ilmu juga penting sekolah utamakan kaya aku loh ora tau bolos iki lho ora sekolah yo ora sekolah yo Mas iya to Pak iku malah jingkel dagelan kita jenenge terus ra sekolah. Nggih, monggo menika wonten pamundutan saking apa? Sinten menika? Pak menika. Pak menika kok sing dipeseni kono kok ya. Kok sing gayeng-gayeng apa? Nggih, sing gayeng-gayeng. Ya ini lek dikendoni kok ndak. Napa, Pak? Duet kali njenengan. Duet monggo piyambakan nggih monggo, Mbok. Mister Mendem. Mister Mendem. Nggih. Alah, iki. Duh. Lho, aku suwi ra. Biyen ora takon ngene, Mbak, tapi lho. Oh, wis. Weh, beda sa. Wis tobat. Iya. Wis tobat, Pak. Mun tobat. Lho, ora. Biyen ngombe saiki wis sak botol, saiki sak galon. Cekel, Pak, polisi lho. Pak, iki lho Pak, cekel, Pak. Niki lho, Pak. Pak polisi. Ayo, Pak polisi. Pak polisi. Pak polisi. Galon, Pak polisi. Pak polisi. Aku yang nganggu kuwi ya. Eh, Kang. Ngkon ngomong mendem sapa? Sabar ya, Dianggur. Memang orang kalau pacaran berdua itu yang ketiga adalah setan. Sinten sing pacaran? Kita berdua. Moh aku harus. Meledas sebelum berkembang. Ora kena jak setelan ya. Aku lagi apa ngene ben lucu ta tak lho. Lho Pak, kula dipleroki lho Pak. Wedi kula. Ayo kulit tem kuning aku seneng. Cocok. Sri kula. Ya kuwe kuwi. Walah aku to. Ayo ya, monggo menika. Duet ya Mas, Mister Pendem. Nggih nggih. Ayo tang tas aku dobel, Cek. Lho lho. Ya mene iki lho dobel apa? Piye to lah sing mo oh tambir. Tamir. Mangkat. Batuk, Pak. Minum tawon das. Kok minum tawon das piye? Lho, belum tahu khasiatnya. Minum obat kok tawon das ya apa? Obat itu mengandung bahan kimia, Mas. Nek niku nek tawon das. Tawon das yang masih hidup itu cobalah. Alami. Ini penemuan. Tek. Meng itu akan membersihkan semuanya. Batuk pasti sembuh. Yo abuh no kok. Tawon das kok goblok lho. Hei, Mbak Numbang. Pak malah nangis. Maka, Mbak. Nggih. Angger cet, ape cet. Mister Mendem. Nah. Dados no os, os. Yo. Ya to ge. Yo. Aku
Saking Pak Yatno nggih monitor saking Banten. Oh nggih. Wonten ing Tangerang Selatan, sembah nuwun. Ayo Butuwi. Butuwi kendi? Oh Butuwi. Butuwi. Kilometer. Kak, awakmu itu aku tahu trauma. Trauma nyapo lho. Akeh milih pisan nek kliru. Kliru piye? Engko sing ndi? Ini dalange. Iya. Mulane aja pencilakan kok. Gak apa-apa, jane nek ning ngene iki ya umum. Maksudnya umum ini pripun? Yuk bebas profesionalisme gitu loh. Oh berarti kalau sudah di panggung profesionalisme. Iya no, monggo Dik Dwi. Woi Dik Dwi. Dik Dwi. Kok ora sukan karo Pak E lho. Bu. Bu, monggo. Monggo. Nah, Pak, niki lho Pak, dibuka Pak. Anu piambak to, Bu kok mboten penak nggih. Ora gelem nulungi. Lih gelem jane. Izin to ngomong sekedap Bu, sekedap Bu. Izin riyin kali Bapak. Lha kok usah to. Wis to demi penyemangat hidupmu ayo. Pak, pripun Pak? Ya kono. Lah nggih. Ngono. Iki piye to, Mas? Iki jane piye to? Ya nyuwun izin Pak, kula badhe mandhapke Buing, kula badhe nyepeng tangane pripun angsal mboten? Pak, kula badhe nganu buke nggih. Napa niku iso nganu buke nggih. Niki. Ora ngedungke, mandhapke buke, Pak. Ya ora apa-apa. Lah nggih. Monggo cedak-cedak ketang ndase kuwi. Lah.
Kowe ora ngerti to. Pak Delang Kangko ora ngerti to. Napa? Wong itu temperamental. Oh. Enek dagelan kleru becok ndase. Padha tanggaku kaya temperaturan. Tuh kok temperaturan iki piye iki jane? Cepet muntap. Temperamen, temperamaturan iki. Padha. Wilujeng dalu anu anu piye iki? Mbak Bu wong sing lirik. Lah ape nanti kok iso. Lujeng dalu. Lujeng dalu. Mas Toto. Pripun pamratosipun? Alhamdulillah sehat. Nggih sampun. Nomor urut 2. Kaya ape priksa ya? Lah nggih. Monggo ngaturin apa menika kan. Ya apa kok padha gigris dhewe apa lho? Ngono. Oh, mboten. Apa kilo karo aku sampean? Mboten, kula nggih. Pripun nggih? Niku kan ateges panjenengan kula pun kula anggap kula menika. Pun moga-moga. Nggih. Ngantur kene napa, Bu? Mungkin memberikan ucapan selamat. Oh, nggih. Niki wau wonten salam saking Mas Muklas. Oh, Mas Muklasan. Oh, nggih, nggih. Apa WA aku ya saking aku ora buka WA saking kae. Gak kadah kuota no mboten. Oh, nggih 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 nggih. Nggih nggih Mas Muklasan lho iki waduh transfer barang. Alah. Nggih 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 nggih. Sombong. Dik nyuwun laku eling-eling Banyumasan ngagem bawa. Oh nggih. Kagem Raden Arya salam saking rencang-rencang uget-uget fan club. Oh nggih Mas Muklas mbah nuwun sangat. Nanti gede penggemar to nggih, Pak. Iya. Duwe UFC. UFC. Uget-uget fans club. UFC gak sing MMA niku tunggale niku to? UFC. Lah ya UFC. Iki gelut tok isine kuwi. UFC. Beda karo UFC. UFC in English and speak in Indonesia. Aku mau ngomong putu. Ora cocok. Isa gue aku. Lek kenal karo kaget-kaget lho eling-eling Banyumasan. Ayo kak, binangan nono kita. Ayo, berdua, berdua. Sing joget si Chandra nih. Wow, Chandra mbetannya. Berarti Beijing ben. Beijing tipe paling ini Beijing gih. Tapi itu tamel telas melu ya. Ah, kamu ditanya sakit di GPR gih. Seisi sakit GPR. Sing dijaluk orang nono ih. Gih. Mau ke BK? Iki ya butuh lebih baik. Lagu nih diijoli corong Banyuwanginan si orang matu gih mau. Nah, kita buang pengendangnya yo. Wow. Oh, gini gimana terus senyumaniku Banyuwanginan. Gih nih. Wah, oh, nggih niki Bulurah Arya Sena BBKD. Ugi nyuwun lagon cara Banyumangenan, nggih. HUT Bayangkara selamat yang ke-76. Semoga Polresta Madiun tetap menjadi pilar utama menjaga kedaulatan dan keamanan serta mengayomi masyarakat pungkasan ing lagu manut nggih. Kula parengaken lagu Banyumangen Mas Bejo. Iki pembalunge Mas Entos Susmono Suwargi, matur suwun nuwun. Mbak Bejo nggih. Pembalung. Nggih. Pandemung Satria Laras nyuwun gending Podang Kuning, Bos. Sampun kespen minjang tanggal 5 Agustus wonten ing Lumansari Kecamatan Gemuh, Kabupaten Kendal. Oh nggih. Insyaallah. Oke, kirim salam buat yang ada di daerah ini fans saya. Apa? Di daerah Gapluk Gamongan. Nanti kuwi. Fan kula Bojonegoro, Pak. Niki mirsani. Apa ndelok? Ning ngali, Pak. Apa duwe kota? Anu telas kotane. Niku fan kula luar biasa mboten kados lintune ta, Pak? Oh. Mboten enten fan rek kados-kados fan kula niku. Piye-piye? Kula ditelepon, "Halo, Mas Dodo nggih, nggih. Kula penggemare sampean. Wah, matur nuwun." Terus badhe niku terus tanglet. Heeh. Mas Dodo, damen ning kono enten mboten? Lho, penggemar kok takok damen ki piye to? Takok dami. Lah. Lho. Iki lha pe apa? Ora apa-apa. Wong aku ya mur. Lah ngono kok kok nesoni iki lho. Ndang. Nggih, menika nggih wonten. Waduh, kata sangat nyuwun pangapunten nggih, Pak. Sedaya mawon ing lumantar WhatsApp mboten saged kula waca setunggal poko setunggal. Kuwi banget. Ngopo ya? Mboten, mboten, Pak. Masalah pribadi. Oh, pribadi. Okay. Sasoni tak koyo enek apa ya? Enek maling lho ngono. Sasoni kok tak enek apa ya? Mboten ngerti napa. Lah ngurmati Pak Kangko. Monggo anu. Iya. Yeah. Tanpa bawa nggih Bu Tuwi. Tanpa bawa mungkin dijogeti Mas Komet karo Mas Dodo. Wah. Kita anggar petuk iki aku malah iso guyu iso sepel iso kompang. Lah iya. Sehat berarti sehat nggih. Eh, dan luar biasa iki. Oh, iki piye ya iki? Heeh, ya. Ya sik di kayak ijob neh to, Kang. Lah iya sok neh. Batal. Penting kali kok
tasih dendam komen. Iya. Gara-gara batal teng mabes niku lho dendam gitu. Lah iya to. Wah. Mongko ki obo piro disembatani lho kono ki. Nggih. Lah iya. Ora kenyang blas lho kono. Gelo ta, Pak? Met. Gelo, Met. Dalem. Gelo ta, Jian? Mayan. Lho, aku aluk jujur deh timbangane ya berah. Wong ki aja nyimpen. Apa aku ngregani ya piro to, Kae? Piro to, Kae? Lah pinten niku? Mbuh. Iya, lagu ini membanyi masa anu Banyuwangen. Mas Mukhlasaan, yang mirsani wonten ing channel Dwi Jolas Indonesia. Pamundhut panjenengan kula semayani tanggal 13. Kula pentas wonten ing Bojonegoro. Kediwan. Ya, ya. Yo, kaya apa Banyuwangen? Ya, gerajakan Banyuwangi, Budwi Kurniawati. Dados. Gerajakan Banyuwangi.
sampun yeah. Katuran. Jadi perbedaane iki cara Sragenan iki cara Banyuwangenan. Banyuwangenan. Dipungki bom terakhir ka geduget nggih nambal tamu dari Mas Muklas iki senengane biasane cewek gaul. Cewek gaul tosok. Iya kan? Ya Pak. Nah, iki. Kula salut kali Mbak Eka. Ngopo? Ngatik terus lho Pak Ket Pau. Lah iya. Staminanya itu lho, saya sangat takjub dengan beliaunya Mbak Eka. Niku. Biarpun kecil tapi punya inner beauty. Apa kuwi? Ya, anu kecantikan dari dalam ngoten lho. Oh iya iya iya. Ya Mbak Eka ya. Iya. Langsung oh, disaut. Kowe yo ngatek Ket Pau no. Iya. Mbok yo iya pancene ho. Ada cedhak ta, ada cedhak. Wis ngatek Ket mau. Cedhak. Aku lho jane ora sampean ki seneng lho jane. Kula. Iya, aku. Lah yo aku. Sampean roh aku kuro piye to ki? Kula ngertos sampean ku seneng. Lah iya aku seneng karo kowe. Bene kok bacokan dhewe. Lho. Nganggep wong gelut. Mesti kula ngertos jenengan iku remen. Soalnya apa to? Ya tumbas. Eh? Tumbas. Enggak, kalau tumbas kan tumbas itu sume. Kalau ini enggak. Kowe itu suke sama lo. Iya, kowe juga gile sama lo. Emang gue berdinginin. Apa? Gile ki opo aku bakal gendeng loh. Gilo. Gilo ki jijik. Oh jijik ya biasa gue betewi ngomong. Lo tau gak gue di sini sama siapa? Sama siapa lo? Gue di sini sama itu teman gue. Siapa? Ini yang namanya Pangeran Ogrok-ogrok. Pangeran, kamu berdiri Pangeran. Ayo Pangeran. Ini ada Putri. Putri wari-wari bang. Ini lho putri lho. Putri cantik Eka. Wedok lho. Kenapa nih kau? Cewek gaul. Cewek gaul. Ah, Ju. Iya. Ada judes sih. Ben. Sapa ora? Iso tau duwe sikil kok. Iya. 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 Terus piye? Duwe sikil lho. Nek apa kabeh duwe sikil? Wes geso ben nek. Lah rumah aku bacil ora nek enteke lah. Ampun boros-boros ya. Lah iya. Nggih. Dicit injeksi lah awake dhewe. Kok tirit barang mau medhi petale kok tirit iki nyapa? Nyuwun sewu Pak Kang kowe mboten mbenjani janji. Nek iya iya nek gak. Ngoten lho. Dene kok mriko batalke tre yo bejane awake dhewe ngono. Nggih, ya pokoke bobo alam lah. Bobo. Kok kok mbayani. Heeh. Terus wong-wong. Iki mau Pak Pulsi nakokne. Pengandane Mas Kang Kojang Jaipong sing rambuté gondol niku wonten mboten? Nah niki saiki ditampilke nggih. Nggih. Ya gentenan nek bahwasanya sekuat duwe jolar Indonesia berlapis-lapis. Wah, ngene iki bom iki ngene iki bom. Nggih. Pun cocok niku. Lare Magetan iki. Mboten. Mboten. Mas Pati. Tulung anu, Tulung Agung kuwi. Tulung Agung iku. Ha. Oh. Ya, iki. Urung lek sing Dembongnya gelim Jaipong, wow, wow, dan rusak. Kalau mereng informasi Pak, terus baikkan ini bisa get ngendang gitu. Iso, itu iso mbet baik tahun ngarep ya. Oh iya. Iya. Iso ngendang Jaipong, barang iso ya kayo. Wah, ngendang Jaipong buka banter nek wong-wong itu banter karo Eka. Berarti luweh merdu niki. Iya, iso nggih tahun ngarep. Rasa boros-boros ya. Nggih, nggih. Awake dhewe kedah injeksi. Injeksi. Oh, kontraksi to. Enjakulasi. Omonganmu kuwi malah parah lho. Tekon dindi wong apik. Arepe apa ki mau? Irit. Nyanyi ngono kok ya tekon irit. Iya. Aja boros-boros. Mbok bocah anu kuwi kok. Wis ketuwen namae. Lah ya lek gelem ngendang ciblon ngendang Jaipong luar biasa ning sing nggih taun arep bae sumben. Oke ya. Heeh ya. Coba kaya ngomong siap. Weh go. Ya, brewoke kaya ngono kuwi. Ya, brengose kaya pagel kabupaten. Sing gak mare ngangeni ngene iku, Pak. Ya. Ya. Ya, coba kaya ngapa? Cewek gaul. Oke, yuk nggugong. Ya, ah. Yo, ya. Mas Muklasan. Luwes. Thank you.
Mas Dodok. Disambung di lain kesempatan nggih, Mas. Nggih.